Kalau tak cerita ilmiah, asu niku nggih asu anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma alamtum minal jawarihi apa? Mukallibin. Hewan-hewan yang telah menganjing gitu. Artinya yang sudah punya tabiat kayak apa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih kita. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, ya ada ternak, ada nopo ternak lah. Riyen nak tiang ada ternak kuata. Orang-orang nopo jenenge bedui-bedui ya ada ternak kata, sing jaga sangka serigala nopo asu. Nggih ora ana apa-apa, mboten enten masalah mbek asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, ya Muhammad, sing halal apa wae? Jawabe Allah, mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari. Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukal? Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing. Asulah ora apa-apa. Mulane teng mriki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal apa? Kilab. Lah sibak padha iri. Kula terangno. Dados kula tak nerangno fikih riyen. Fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua periode. Kula terangno niki, Pak. Dari kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu tidak asing. Orang muji anjingnya Ashabul Kahfi ya tidak asing. Memang tidak pernah ada masalah dengan anjing. Tidak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat dia punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang berkeyakinan nak asu wis ngrumat wedhus 100. Iku sing siji hadiahe asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtum minal jawarihi mukallibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab. Iku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu. Nah ini bayarno masa lalu. Si sahabat riyen nak kepengin entuk kidang utawi kepengin entuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa kidang nggih. Lah cara fikih niku kan hewan halal niku kalih disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i niku sampean sembelih. Nomor kalih yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang mlayu sampean panah mati niku halal, gak usah disembelih. Nanti kira-kira krungu ta masalah hukum manusia atau diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih. Itu ya halal. Jadi kalau sampai disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. Wa ma alam tu minal jawari. Jadi ana kidang melayu tawi wonten napa riyen kan kata sapi liar melayu napa blibes napa-napa melayu sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan apa? Dilatih yang terlatih. Lah itu Quran itu sirine, itu contohno asu wa ma alamtum minal jawarihi napa? Mukallibin, hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kula cerita ilmiah, enggak usah nggo madzhab Syafi'i. Kula cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Jenenge iku Ashabul Kahfi iku 7. Wa saminuhum kalbuhum. Wong macam-macam. Ora roh jenenge lha kok ditulis ben marah kobong, musalmina tamliko semacam-macam. Tapi wong semono tengahe paling keren ku Kitmir, termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah asu. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu terus najis. Nggih, darane asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darane najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu.
Ya, untuk konteks Indonesia memang itu. Desa kok nasune berarti daerah abangan. Nek ora nasune daerah san. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri yo ngakoni, mengakui nak kewani ashabul kahfi jenenge napa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen napa kepolisian napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Menghargane asu ini sudah juta, 100 juta gitu, tak pengen Rusia, asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba, napa-napa regane napa? Atusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran, karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya napa? Wa ma alamtu minal jawarihi napa? Bukan itu. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh, yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis, itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawasi asu, keistimewaannya padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener nak atau darani najis, ben rambut sembelah jadi ternak. Nggih mboten. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh nggih mboten. Karena istimewa. Lah nek asu halal koyo ana pitik malah disota sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Kuri orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan niku, ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah. Ora urusan cocok ora cocok. Nah menurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalbu falyaghsilu napa sabat. Nah Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilahnya idza walagha nggih mboten. Kalau Adam dijilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis jadi ndak fikihnya lho nggih. Ya kan ya. Tek napa? Hadis. Istilah idza walagha inna ahadikum al-kalbu falyaghsilhu napa? Sab'an. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, falyaghsilhu sab'an. Basuh ping 7. Asli teke Nabi. Jadi Nabi ngendikan ana istilah jilat, ana istilah ada. Nah iki sing mari ekstrem niku istilah jilat mbek wadah itu ada minum, terutama wadah minum, yang kangge ngombe, napa wadah tinggi sesuci. Ya terus wonten istihad. Istihad. Imam Malik darani, ngongkon basuh itu ora mesti najis. Barang rusak, barang risi, ndak sampai najis pun istilahnya kon basuh. Sampai di kelambi ra najis, tapi wis rusak nggih kan napa? Basuh. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestine jog ora perlu mbok umbah tapi nek jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Jog mobil ora perlu diumbah, terus salah. Tapi nek jenenge wadah nggo minum tetep napa? Diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot asu itu tidak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi kalau ngongkon basuh 7 kali. Tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis. Mungkin sampean ngaji teng mungkin nggih. Masalah sih mungkin tes arek menurut Imam Malik ndak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abbudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ora ono akibat iku diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah ambek dilat. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis. Efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sama nak gelem didemek wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nak didilati ya keberatan. Lho dilat tetep benten. Kowe gelem demek Mustofa nak didilati tetep ra gelem. Lho terus urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho mboten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i mboten. Ya ora dilat tok, demek ya najis. Lah iku terus ekstrem. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus ngene apa?
Nabi. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilu napa safa. Wa asal usule cerita ilmu. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngalah barokah, ora ngalah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gambar. Wah. Wah, wong omah ana asune gak barokah. Macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana asune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok eda iku semua malaikat, wong biasa ora ngrama. Malaikat akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad dari malaikat rahmat ora bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasi'at kulli syai. Ora ana wong ra entuk rahmat iki. Ana asune ora ana asune tetep rahmat. Nggih. Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas. Ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati ngene apa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk ditentang. Apa pepe ana asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetep ngono kan jawaban. Nyatane wong duwe ati ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe. Akhire ulama-ulama sufi sampean ngaji teng hikam teng ihya. Iku bahasa kinayah. Jadi Nabi ngendikan gitu bahasa kinayah. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ini kula cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu, ati. Terus kalbun muradan bihi at-tama. Au suratun muridan bi al khoyali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati, di mana hati itu ada mental tomak, kepengen barang wong. Atau mental khoyali. Senengane berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi pancen wong istihad tak pek menang-menangi dhewe. Kok anggere pendapat mesti dialah. Jenenge wong istihad jen. Wae di pendapat mesti duwe. Jenengan apal Quran tak wacana ayat. Alasane nganggo ayat Waktu alaihim nabi allazi atenahu ayatina fansalakha minha fatbahu syaitan fakana napa minal ghawi walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a terusane seperti fama salhu kama salil kalbi intahmil alaiyal has au tatrukhu napa ya wong alim sing ra iso nglakoni ilmune iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu kama salil kalbi. Lah asu iku piye intahmil alaiyal has au tatruku ya mbok sentak ya melet ora mbok sentak ya melet. Ulama nafsiri toma. Asu iku duwe penyakit napa? Toma. Jadi ulama sufi dengkon maksude asu ning kono iku toma. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine dhe mental toma. Mun sakniki sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lha kula saya tidak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah mbok. Mboten perkara aneh-aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih sampean maca teng Al-Mazhabul Arba'ah napa teng Mahali teng enak wonten keterangane dari Imam Malik kasus hadis itu. Ngoten, zaman ngaji nggih. Ngaji saudara. Ngoten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilak. Wis dilak disebut ada. Loh ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to nggih. Sampeyan ditembak Mustafa gelem nak dilak ora? Terus ada itu ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nak ada ngombe meneh nek telek, debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya macam ada ya pantas itu. Orang kudu asu dari bayangannya orang kudu
Asu umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebo nabilah bar dilat kebo bae itu ngombe. Nggih mboten kira-kira. Ngene ngaji mbek wong alim ben pengalaman. Mulane niki Imam Suyuti tetep wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun. Artine napa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara kiye jujuran sira wani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyantokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Minal kalbun, ya kalbun asu. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat bi'ada. Dan dilat bi'ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i betul. Nak dilate wae najis, liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kados ngeten wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mungkiri makhluk jenis apa? Anjing. Saman sepupunan kucing bajari ra itu. Masa rumah 10 tahun untuk menyolongi wae. Lah wong Islam luwih hebat ambek kucing. Pancen nasibe kucing apik. Ceritane itu dari Nabi kucing turu ning sajadah, sajadah digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumatan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi ciri nak asu wae wong dolim. Mana putih-putih ke daerah santri ana asune, ke daerah apa kan? Ana asu. Ya ampun saniki mun ngoten, ya kudu kalau ngono, tahu-tahu begitu. Sampeyan wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Ora daerah niki asu. Wong orang mata asu wis darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak juga diakui. Itu tadi waktu alaihim nabal ladina apa? Atenahu ayatina fansal minha fatba'u syaiton fakana apa? Minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Famataluhu kama salil kalbi in tahmil alaihi alhas atau tatruhu napa nah itu cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Nah ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal. Ini ku zaman kuno nu tiyang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru ini sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut. Najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki po tenung jenenge didilat asu ki mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo. Kok didilat sapi, kira-kira mbok gasorian mbok. Pas ngaku ngombe cara sebadi apa-apa rugen enak. Tak baso gitu. Orang cakep. Dadi waktu niku biasa mawon wong berlebihan. Mukallibin. Kang wis menganjing, sing wis diperilaku asu. Halon te mukallibin iku hal, mingkal labtul kalba bitasdid. Kalabtu wis nglepas kaya asu ingsun, al kalba ing asu bitasdid. Arsaltuhu ala sayyid. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala sayyid ing atase buruan. Tu'allimuna hunna. Kang mulang sira kabeh hunna ing kilab. Lafat tu'allimu hunna halun dadi hal min domiri mukallibin. Sangking khali ndomir mukallibin. Tu'adibuna hunna.
Tegese wis mulang sira kabeh guna ing kilap. Mimma allamakumullah. Mimma sing perkara alam akan mulang kuming sira kabeh sapa apa. Min ada bisaidi saking pira-pira tata kramane beburuan. Yen wae hewan sing halal ku kalih cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misale berburu kidang napa berburu bibis napa berburu napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati gitu tetep halal. Terus saniki kula cerita fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai, nak ketepil sepundi yai? Nak bedil jas sepundi? Kula gak ada paman seneng bedil ya hampir mati tetep dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal, kidang sampean panah terus mati. Cara fikih napa? Halal kan gitu. Meskipun ora sempat disembel. Nah, saiki anane kan gak panah, bedil. Ya bedil angin tembak. Nah, cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah, cara kowe mati lho. Manuke langsung mati halal. Lho ora suwi cerita ilmu. Halal. Ya mesti betul nama angkat. Halal. Bedil. Rata-rata nak kiai Jawa niku khilaf, alasane ngeten nggih. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep iku apa? Ora iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landhep iku apa? Oh nyala tembus. Nak barang tembus apa barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki khilaf. Nah, mereka darani orang sing halal darani. Nah, cara kiai kula lucu. Wong mbangkat ngono wis ora kelar nyate. Nyate nak karwan khas. Mesti ra kelar nyate. Ora kelar tuku yak pitik. Judul lah kiai-kiai sing ngilafno ngoten yen kiai-kiai sing ngijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula ndak darani mesti wong bakas ngene iku ora tau napa nyate. Uripe gak makmur. Jadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mereka dia nyata, Kapan ampun ngaji kita fikih atau ngaji muin wahab. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik itu dibakar. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih gitu, sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada, kecuali khinzir. Yes. Jadi cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia, yaitu khinzir, celeng, babi, hewan loh gitu. Terus dan hewan sing dinabin mikhlabin, yaitu sing duwe paruh kuat, utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat itu piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, pancen bido kuat iki kuat, alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet, kutilan si cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing nyenek ora kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ora gantung mangan dekne, mangane kudu berburu. Itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan al damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Terus aufiskan uhilal ghairibi wak menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala ta'imiyat amru illa ayakuna mai batang, kecuali itu batang. Nggih. Audama masfuhan atau getih, cara Jawa dideh. Awlahma khinzir utawa babi. Aufiskan uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya dzubihat bi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap Allah mana apa? Khinzir.
Hingga Imam Malik darani mangan daging asu mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Kados kuwadal, kados ulo. Wis pokoke standare nggerek ora apa-apa mangan ulo panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampean nak madzhab Malik ngoten lho, sampean nak ngaji zaman ngaji begini nggih mboten. Tak krungu mbok madzhab Malik kok sing haram. Hampir enggak ada gitu madzhab napa? Malik itu hampir enggak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i di kaidah kullu hayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim. Fakul mastahbasadul arab wa tiba asalimah bahwa haramun. Niku asli tek dawuh Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasadul Arab. Wattiba asalimah dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Nah, tapi wong mapalar atau jijik. Halal. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras iku darani iki. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi terus ilang jijike. Marai penyakit mari. Mulane mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sok ben iku entek. Mergo ketika secara sain itu dilawan, itu ben ilmu agama nyoro. Misalnya ngeten. Agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyen zaman Nabi ngono. Iki misale ngaramno ulo. Bareng ngono ana penelitian ulo kena ngene-ngene fungsine. Ngono kok haram iman kan ngono. Ya kok sampean nyesali asu najis. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani nah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ya. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki kula mikir. Pas munajat teng pengiran, saya tidak mikir di depan kiai atau di depan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane melafat Allah tok. Sing iso bedakno. Ini kan wonten sing ngapal Quran iki, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, iku teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ngeten. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas ruhin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial. Kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Kulo sampe sujud nang wiran sangi syukur kulo. Sing iso bedakno ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI ya ora ngono iku. Wong cilik sithik, gedhe bedigasan, ABG, beber, kok tuwek meneh nunuk-nunuk ndredeg. Iku ora usah Quran lah ya mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsurno ngono iku krana Allah. Ntar roken aku Gus amat tasawuf wae kabeh kesane Allah. Tapi mutasamu kok pas umat. Jadi iman kebutuhan wong Islam ora ngenteni pas umat. Ya kudu ngono terus ora ana umat sufine eling Allah, ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya lasam suyam bagi laha antudrikal qamar wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbah wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sampai saat terusé zalika taqdirul azizil alim. Semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil
Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Matahari tidak mungkin nyelip bulan. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun ping 4. 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat 6 bulan per bulan selesai. Matahari mau ping 4 terus jadi musim 4 niku. Artinya andai kan tidak ada kata Allah kan sama gitu. Sing bedakno ya mergo ana dari kata kedirul azizil alim. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Lah gempa ki ngoten, termasuk wong Islam sing terpelajar ki darani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedane wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kayak itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi tetap sepakat jenenge gempa bumi goncang mesti sepakat. Ini masalahnya nyebute tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat niki mulane sing hafal Quran niku kula tulung. Niku digoleki ayat. Lah niku kula niku hafal wis kadung hafal tenan malah kon golek ayat ora kula. Ayate hafal. Akhirnya itu yang dimaksud Quran zalikum bi annahu idza tu'iya wa wahdahu kafar tuba yusraf bihi tu. Gara-gara wong kafir ben diazab mergo nek disebut Allah gak trimo. Nek disebut liyane malah trimo. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI, bocah ku cilik, bar cilik iku tuwa, bar tuwa iku bocah cilik, bar cilik kuat. Bar kuat letape engko tuwa meneh terus lemah meneh gredeg. Ya iku kersane Allah. Iku ora kersane Allah, ger wong gak ngono iku to nggih. Jadi sakniki mun ketok bedane wong Islam mbek ora Islam iku wong Islam nyebut Allah. Kula niku munajat, kula lho nek sampean ra iso nerangno ora sampe melok ge kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru nerang. Malah gak karu-karuan. Saya bos. Artinya memang bedane teng mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku lak cerita, kula ya kula. Artinya ra perlu nglibatno sampe nglibatno sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini nek wong munggah bulan niku ora mungkin. Duwalil Quran hadis. Muridé mbuantah. Mboten nek cara kula mungkin. Buantah-bantah. Gurune bareng kakak, "Pokoke cara aku ora mungkin." Ya pun Pak, nek cara jenengan ora mungkin. Mun kula mboten bantah. Lah kok ngono bantah nganti jam-jaman nganti suwi. Mari jenengan dalil Quran hadis bareng. Nek jenengan dalil mungkin sampean carane maknane keliru. Tapi nak muni cara kula nggih pun cara jenengan mesti bener. Terusane gak elek. Semari kula ora trimo sampean dalil. Lah dalil iki soalnya sampean salah tafsir. Niku saniki digawe dalil nggih teng Kudus teng Rembang ada. Nek ana kiai Golkar CPKB CPD. Agar gak dalil Quran pun cara jenengan. Jenengan ra mesti bener. Tapi nak jenengan dalil PKB tak Quran ana Qurane P3 ana Qur'ane, P2 tak bantah terus. Quran wek wong akeh ora ono urusan iku. Lha nek aman cara kula. Aman kan? Jangan cara jenengan. Tapi terusane iku sing elek. Cara jenengan ora mesti napa? Tapi tenan nggih. Dadi saya kula pribadi pas munajat teng pangeran. Kula kan belajar ilmu astronomi, ilmu alam, ilmu apa. Tapi ketika Allah tidak disebut memang kayak sana. Misalnya Quran ngendikan wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukul. Padahal yusqa bima'u wahid. Kabeh tanduran nak disiram mbek banyu yang sama, tapi rasane beda. Yo wong maca PKI yo darani ngono. Wong salah sak wete padha mateng ya ono sing kecut, ono sing rapati kecut, ono sing manis. Padahal yusqa bima'u wahid. Padahal banyune apa? Sing bedakno wong Islam bera Islam nak cara wong Islam ngono iku faktor kersane Allah. Nggih mboten. Mulane tetep akhire apa sirine ayat iku ya mergo ana dhamir sing nunjuk Allah wa nufat dilu. Saya lebihkan, saya bedakan antar buah itu ba'dha ala ba'din fil. Kalau berarti sing iso bedakno saya Allah itu kami Allah itu. Wa nufat dilu. Mergo nek ora sebut Allah bocor mek teorine wong modern. Buah-buahan itu kelihatan ya sama ya, tapi rasanya beda. Gak usah sebut Allah kan sama ya, Mas. Sebatas itu kan? Berarti urung sampai Allah. Sebetulnya orang Islam ya darani Allah itu menciptakan buah-buahan sama ya. Tapi dia menciptakan rasanya beda. Sing akhirnya sing beda nyebut
Dia Allah itu. Sampeyan terusan rang, bolak-balik daripada riskan reso nyontokno malah repot. Pokoke api ngene, pokoke cara Gus Pak sing apik bisa menyebut apa wis suwe. Lah kok malah kesimpulane akhir ngono sampe darani wis suwe. Malah loro. Apa Elvia malah dinyek wis suwe. Rasi Elvia. Soale ngaji dene. Iya. Ngaji paling dolim nang mriki. Mergo numpang kula kerja. Ngaji liya-liyane ngundang khusus. Dadi panitia kangelan, mriki nakalan. Ngaji numpang. Dadi aman. Panitia nu aman, ora ngarep salah to. Napa nu? Anak ngundang konsekuensine nu labet. Ndak ngatur macam-macam gitu. Nek numpang. Tapi kula kan wong alim, dadi mboten urusan. Kula nak ngaji nggih jujur, cek diundang cek mboten diundang. Cek numpang cek ora. Numpang pentinge iki jujur ngoten niku. Dadi ora ono beda. Kula sampe akeh nak mulang ngene iki ora salah template ngene iki. Niku kelebihane iki jujur. Mergo kula mulang pancen niku. Keyakinan kula mulang Quran teng arep kersane Allah. Jadi kula tetap jujur. Karena saya baca ini di depan Allah. Titik. Allah meneh kan. Ora ning ngarepe sampean ora penting. Lah ana lha iso ngaji. Jadi baca liyane to. Gampang kan. Mergo cara wong alim ngaji ibadah. Lan ora ngaji ibadah liyane. Wah nek kula nate dipukul tiap haji nggih kok. Sampeyan kok baca haji perkara napa? Perkara ibadah lah nggih kula ibadah liyane. Iya ta? Nggih kula ibadah napa? Lah tak marahi mesti nek melarat ra kaji nek kaji mlete. Jenengan kok kaji mlete? Mergo takara lha kula takara aku cara liya. Luwe efisien rasa teng Mekah langsung teng mriki. Mergo kula eling apa rasa ngenteni teng Mekah. Teng Mekah teng mriki mau ning terus iki. Malah jos kula tambah. Iya kira. Dikuyenan. Tapi tenan, pancen kudune ngoten. Kudune niku ngoten. Wong Islam kudune ngoten. Faqulu mimma amsakna alaikum. Mimma allamakumullah min adabi saidi saking adabe berburu. Faqulu mongko mangan sira kabeh mimma saking perkara amsakna. Kang nyekel apa kilap utawi jaware. Alaikum krana sira kabeh. Rata-rata fakih ten mriki wa alaikum krana sira kabeh. Jadi makanlah hasil buruan anjing. Asal saat anjing itu berburu demi karena disuruh majikannya. Tapi kalau dia berburu karena karepe dhewe, berarti dianggap haram. Mergo asune berburu karena karepe dhewe. Jadi iku jenenge mimma amsakna napa? Alaikum. Wa in qatalna bi alam yakulna minhu. Wa in qatalna senajan to sampai mateni apa jaware. Bi ayak kula gambar to mangan mate makan apa jaware minggu saking ilas wae. Bisilati wiril alamati kelawan berbedani kewan sing ora terpelajar ora dilatih. Fala yasidu mung ora halal apa seduha. Apa buruane jaware. Wa alamatu hauti alamate jaware sing muallamah. Wa alamatu hauti alamate muallamah niku hewan pemburu sing terpelajar utawa sing terlatih. Iku antas tarsila. Yanto mau melepas, maksudnya mau berburu. Apa mu'allamah ida arsalta nalikane ngelepas sira. Watan zajira lan yo gelem mandeg apa mu'allamah ida zajarta nalikane nyegah sira. Misale asu terlatih ukurane ngoten. Bedak wong iku, nggih bedak. Kon leren nggih lah. Kon leren tetep bedak berarti asu emosi. Asu nekat ukurane ngoten. Berarti asu de interest pribadi. Aku udah interest apa? Pribadi. Nanti kongkon gak nurut, konleran tetep buru ae. Berarti ya kepentingannya dhewe. Dadi gampang. Wong ngeduyu kepentingannya dhewe. Watum sikulan nyekel apa jaware asoida ing buruan. Ora tak kulan ora mangan apa jaware menusane buruan. Jadi tenane ketika nyekel ora dipangan, tapi digawa pancen tujuane dikene majikane. Wa aqalu mati sithik-sithik perkara yurafu kang den kinawruhi bi lan mapo dalik salah samar. Paling sithik dijajal ping 2. Fa in akalat minhu. Mongko lamun mangan apa jaware. Kalau hewan pemburune dhewe mangan minhu sange soet fale sami ma amsakna ala sohia. Fale samongko ora ana apa soet ing mimma sing perkara amsakna kang nyekel apa jaware ala sohia demi bose jaware. Nyatane dipangan dhewe ya berarti ndekne berburu karena kepentingane dhewe. Dhewe anak ngono fala yakilu aklu. Mongko ora halal apa mangan soet. Hasil buruan sing asune dhewe minat
Iku ora halal. Kama fi hadis sahih. Kaya ing dalam hadis sahih. Terus wa fihi lan iku ing dalam hadis sahih kaya ana keterangan ngene. An-nasaidah sahih. Sak temene buruan sing krana panah. Niku kewan misalnya kidang mlayu sampean panah. Iku ngoten ila ursila nalikane dilepas apa sahem panah. Nggih wa zikira lan den sebut apa ismu wa asmane Allah ali ngatasé soet. Iku hukume kasaidil muallim minal jawari. Kaya hukume buruan sing kasaidil muallam niku. Kasaidil muallam kaya hukume buruan sing diulang minal jawari sanging pira-pira napa hewan pemburu. Gampang nak manah cara iki kuno gampang iki pokoke nak manah ki maca bismillah ya halal, ora maca bismillah ora halal. Sakniki wis ana ngoten. Wat kurus mawahi aliwat kurulan nyebuta sira kabeh ismawahi ing asmane Allah. Wat kurulan nyebuta sira kabeh ismawahi. Lah niki sampean percaya kan mbek teori kula. Ujung-ujungnya paling penting nama Allah. Wat kuru ismawahi alaihi wat taqwa. Terus inna wa sariul hisab. Jadi sing bedakno Quran ilmune wong Islam mbek ora Islam nyebut Allah. Lah misalnya boten nyebut Allah kan sami to. Ukuran hewan pemburu yang terpelajar. Itu kalau disuruh ya lari, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Mesti caci lah, wis suwe nak ngono ki. Mergo pancen ngoten nggih mboten. Sing iso bedano ya disebut kata Allah. Melane istilah tu alimunahunna mimma allamakumullah. Allah disebut mergo sing penting engko sing iso bedano ilmune wong Islam bera Islam ki nyebut Allah. Cara ra disebut Allah ki sami. Artinya mboten sami ki sami kan. Ukuran hewan terlatih itu apa? Ya kalau disuruh jalan, kalau disuruh berhenti ya nggih mboten. Rasa nyebut asmane Allah, PKI lah nggih ngoten, wong Rusia lah nggih ngoten. Sing iso bedano nggih niku tu alimunahunna mimma allamakum. Terus bedane nang wong Islam pas mangan wa kurus mawahi alaih. Terus bab takwa. Urusan pakanan nggih ngoten. Andaikan kamu cerita fungsi makanan, makanan itu menambah energi. Dengan makanan maka kebutuhan jantung terpenuhi, kebutuhan perut, kebutuhan organ-organ tubuh terpenuhi. Ya padha be teori medis, teori ini PKI, teori ini tiang yang tidak bertujuan. Sing iso bedano apa? Ya was kurus mawahi. Karena wong Islam saat makan nyebut Allah. Lah nek fungsi makanan kan sami to. Wong PKI wis takoki mangan ben apa ya ben marek. Nek marek diteno. Mas Mustafa takoki, "Kok mangan, Mus?" Ben diteno sami kan. Bedane nek wong Islam, "Kok mangan, Mus?" Gue kekuatan ibadah, kan kita Islam itu. Jawab kekuatan Islam. Kawin kekuatan, apa dodo nuruti nafsu bira ini sama, yang gerbang kawin nuruti nafsu apa? Tapi nama sofa tau kok, gue ngekehno mati nafsian. Terus kita Islam kan gitu. Jadi ini apa? Islam gue ngoten nih, kudu de ciri, ciri ini ngoten. Tapi tenan ngaji tenan, mboten guyon. Maksudnya ku ilmu tenan. Cuma ilmune kakean nek nyampeno mbek guyon. Mergo wong nak pas-pasan kabeh dadi penting. Ini wonten cerita wong ndekake wakeh tok kabeh nganggep akeh biasa. Mergo akeh wakeh tok. Bareng disitok tok oleh nyekeli tenan. Duwe ki ngoten ki nak di dhuwit 10.000 oleh nyekeli tenan. Nak dhewe mesake ra biasa ki bener. Jadi kalau guyon itu masalahnya banyak ilmunya akeh. Akeh nek iso guyon. Mergo di ilmu sitok ora iso yakin. Kuwatir keliru. Lah kuwatir keliru dadekno ra guyon. Lah ra guyon dadekno sopan. Lah akhirnya sopan ya apik. Untungnya sopan itu akhirnya apik. Cara gak karo-karuan malah. Nah kula walian ya. Kalau guyon masalah gampang bersyukur, akhirnya jujur. Kalau nak munajat be pangeran namun Gusti, wong NU, cek wong santri, cek ora NU. Jadi wong urip mesti di masalah problem ekonomi keluar. Dan saya akan mengawal umat supaya mudah syukur. Saya secara pribadi tidak ada masalah kata. Jadi wong urip mesti diutang, duwe kasus, duwe kekurangan dan sebagainya. Dan itu kalau saya hayati mesti ganggu syukur kula. Malah terus lo dablek. Tapi tak munajat be pangeran lho, kula mboten dablek sing dengan pilihan-pilihan rasional. Kalau dengan pilihan rasional ya sampean gak PKI. Kan biasa perjuangan ada tantangan. Para pakar psikologi, para orang politikus, para sosiolog juga hidup kan penuh tantangan. Iya benar. Jadi dia tenang karena yang namanya perjuangan ya ada rintangan. Yang namanya cita-cita ya ada problem. Lah sing bedane wong Islam apa? Ya wa tarjuna minallah malah problem firmane pengira. Nggo muji ati. Nek Mustafa jawabane kan Mus kok ndi musibah? Muji iman Gusti. Dadi sing kuwi ciri khas wong Islam nyebut Allah niku. Nggih betul. Ngelibatno Allah. Niku tok. Liyane gemun mirip to.
Ya, lagu tenan pura ilmu keteni tapi kalau yakin deh. Sampeyan melok-melok yakin di sana kan piyambak. Tak pas munajat pengiran ae syaratnya lho. Sampeyan di keputusan itu saat tahajud ya. Saat munajat be pengiran. Munajat itu nek iso tahajud. Standar inna nasyatal laili ya satu atau aqwamun apa? Jadi standar ya maca Quran tetap qumil laila illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila auzid alaihi warattilil qur'ana tartila. Terusane seperti inna nasyatal laili ya asyaddu wa tau aqwamun apa? Gila. Jadi kalau kamu baca Quran itu malam-malam. Karena bacaan malam itu lebih mengena hati. Inna nasyatal laili ya asyaddu apa? Watan. Wa aqwamu gila. Dan lebih tertanam. Gampangane ngono. Pancen benten ya, sampean mikir pas tahajud kan ngeten, bojo turu, kanca ora ana, musuh ora. Anane sampean mbek pengiran, sampean sadar bahwa saya berpikir di depan Tuhan. Misalnya ngeten ya. Sampean mikir nggak, misalnya kadang atas nama kenakalan rasional kita, mosok baluk wis hancur lebur iso ditanyakno meneh. Padahal wis hancur lebur campur tangan. Kita dengan kenakalan rasional mungkin pernah begitu. Tapi ketika sampean munajat mbek pangeran terus evaluasi. Iya, balung tetep wis ono. Aku tak ora ono. Kali kula lahir tahun 70, tahun 60 kan aku ora ono. Ora ono wae iso dadi ono. Apa meneh wis kadung kadung. Akhirnya kalau mau Quran, itu tadi teori di Quran kan ngoten. Ketika orang tidak percaya ba'ats, tangi sama kubur, teori di Quran ngoten. Ba'ats itu enteng, misalnya bahane dari pengiran. Waqat kholak tu kami kau berulang takuse. Aku tahu gawe kue di sana ono. Nggih ba'ats ora ono bahane, rupane balung. Nggih mboten. Lah nek sampean ono, malah ora ono bahane wong sangka ora. Mulane istilah waqat kholak tu kami kau berulang takuse. Misalnya alasannya sampean, tapi kan nanti wonten sperma, sono hubungan senggama, suami istri dan sebagainya. Iku kok sapa? Masih pakar barat lah, itu sepakat. Nak turunan manusia itu satu. Cek sitok, masih wong Islam darani Adam, wong Kristen darani Adam, wong sing ragama darani mbah ketek, mbah. Tapi tetap sepakat turunannya sih. Sitok. Ra tau ora ono lho iki berarti. Intine tau ora. Cek jenenge ketek, cek Adam, cek apa terserah teorine masing-masing jelas tau ora ono. Mulane sampean ngaji Quran sing percaya betapa Quran itu rasional. Tapi rasional sing disebut Allah. Niku hal ata alal insani khinum minad dari lam yakun sayam mazkura. Manusa kok mlete, mereka itu pernah ngalami periode yang tidak siapa-siapa. Lam yakun sayam mazkura. Jadi hal ata alal insani khinum minad dari lam yakun sayam mazkura pernah ada. Di mana manusia itu tidak siapa-siapa. Ini sedurunge Allah gawe manusia kan? Berarti kan pernah ada. Malah nek Mu'tazilah nak bantan ahli sunnah mesti kalah, nggak Allah kok kalah. Uga cara Mu'tazilah kan ngeten, manusia itu menentukan ikhtiarnya sendiri. Nyatanya aku pemisai ruhin juga sampean misoi, pe jotos ya kasil jotos. Pas ora kepen ora kasil. Dari ahli sunnah, iku padumu wis ana kuwe, hak. Wis ana kuwe mesti ape jotos, ape ra jotos. Lah kowe saiki kok wujud zaman kowe ora ana, apa kowe tau karep wujud? Kok kono ya. Lah kowe ora ngajar. Ya podo, saiki Mustafa kepengin ngomong, kepengin turu, kepengin nyuwek kitab. Lah saiki pas turu kok iso tangi, pas kowe turu apa dikarep tangi? Nggih mboten. Lha ora sing karep tangi sapa? Paham ya? Iku keton awon, nek esuk ngono iku nggih mboten. Iya saiki rugen pengen mangan, pengen ngombe. Nyatane niku Gus, kula nanti karep gitu sampean pengen mangan, pengen iku padumu kowe wis to. Lah pe ra ono, zaman ra ono apa kowe karep ono, kok saiki ono. Itu kenapa Allah itu paling bangga dan sering disebut dalam Quran itu sifat khalaqah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Karena andalan Allah ya sifat khalaqah itu. Karena setelah manusia itu ada, mesti manusia itu kepengin ngrasa awake dhewe sing nglakon. Diwe saiki sampean saiki mangan, mlaku, ngombe ya mergo wis to. Lah Allah zat sing bangga mergo sing anakno iku, mergo wong nek sono mesti pikirane nglakoni dhewe. Nglakoni. Lah iku sing dimaksud idza matal alim dhaban nek wong alim mati ilmu mesti ilang separuh. Wong kula roh ngeten iki ora krana kitab. Mesti wong alim gadah sirine ilmu. Kados nerangno ngeten itu kan murni ilmu. Yang tidak ada di kitab. Artinya orang alim itu punya improvisasi napa sendiri. Akhirnya sampean paham. Oh iya, kenapa sifat Allah disebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq? Menciptakan. Karena setelah manusia itu tercipta, mesti ngerasa istinadul fi'li ila nafsi, mesti ngerasa dekne sing nglakon. Kan ngono to, kowe saiki wis ana kan. Ben ngaji, ben turu.
Nak umat gede ngomak ngamuk, nak umat begini ridho mek kodok. Ya umat. Supine nak umat. Nak umat budrek. Iku amarga wis ana, nggih mboten. Zaman rungono kan ra kakean tingkah ngoten nggih mboten. Lah iku mergo wis ana. Dadi Mu'tazilah terus dunia aja aku. Lah iya ngono iku mergo kowe wis ana. Zaman kira ana apa kowe karep ana? Kok terus ngono maksudnya. Tapi itu tenang. Mana orang percaya gini munajat nih. Ini orang Islam meski kiai ra munajat iki elek. Di umat ora tau napa munajat. Al yauma ukhilla lakum at-thayyibat. Agama ing dalem iki dina ukhillatin halal lakum kudu sira kabeh apa at-thayyibat. Pira-pira barang sing apik. Iki mustalazat iki barang-barang sing enak. Wa ta'amul ladina utul kitab ladin halal apa pakanane wong sing ahli kitab. Ini ngatine wong alim. Dafa'ul yahud wan nasara. Pancen wong alim kadang aneh, tapi aneh-aneh pancen itu sejarah ilmiah. Wau kula baleni malih. Mungkin sing kados masyhur sing sering ketemu wong Kristen Yahudi krasa. Kula maknani kan yasaluna takok sapa wong Yahudi. Wong Yahudi cek wong Islam, cara sampean nak jauh Yahudi dipadano Islam. Nggih betul. Kula maknani kan enak iki. Takok sapa wong akeh Yahudi. Yahudi cek wong Islam. Oh, Islam. Padahal yang baru Yahudi kok dibagi apa? Tapi saat ini bener. Nak kula nu wong alim tenan sampean ngerti. Niki kan wa ta'amul ladina utul kitab no. Dzabaihul yahud wan nasara. Karena pernah ada selalu ada kesepakatan. Misalnya wong Kristen mbek wong Islam bedane trinitas. Tapi nak masalah dzabaih niku wong Islam lah sepakat sembelihane wong Islam yo halal, sembelihane wong Nasrani nggih halal. Ini kan tabire sore nggih. Wa ta'amul ladina ul kitab no. Dzabaihul yahud, sembelihane wong Yahudi wan. Lha niki Imam Suyuti lho mboten kula sing ngomong. Paham nggih? Mulane kula maknani cek wong Islam, cek wong Yahudi. Tapi kula ajane nggih. Kula ajane yo grogi. Enggak ada grogi Allah. Kok disamakan itu? Kok disamakan. Nah, iki pancen yo beda ngalim barang ngalim. Lha tapi tenan kita niki sampean maca dhewe to nggih. Wa ta'amul ladina kitab napa? Dzabaihul yahud ana so. Mulane yasaluna sampean maknani cek Islam cek napa? Yahudi. Sampean tak anggap Islam Yahudi kok padano. Ya maksudnya konteksnya memang masalah zabaih itu boleh. Sembelihane wong Nasrani halal, sembelihane wong Yahudi nggih halal. Apa meneh sembelihane tiyang napa? Islam. Paham nggih. Mulane teng mriki Imam Suyuti nggih nafsiri wa ta'amul ladzina utul kitab dzabaihul yahud wan nasara. Karena kita beda itu dari segi akidah, mboten menyangkut sembeli. Ya itu kali misalnya kayak Rumanto nasihati anak itu nggih mergawe. Ambek wong Islam saleh ya, apik mbek Cina ya, apik. Mbek PKI ya, urusane dagang. Ngerti sing kulane murah ditulaki. Sembelian nggih ngoten, warung nggih ngoten. Nggih murah ya dipangan. Nah, urusane pakanan mbek dagang mesti ora fanatik. Mulai dhisik Islam nggih urusan pakanan, dagang ora fanatik. Ya temen iki mboten fanatik kok nggih. Sampeyan maca dhewe lho, mboten jari kula. Dzabaihul yahud wan nasara. Kula maca lho kene. Nek sampean jerok-jerokno cara Gus Bahan ora kula maca pokoke tak maca ya Dzabaihul yahud. Ora cara Gus Bahan pancen kula maca niki. Dzabaihul yahud napa? Kok cara-caranan. Khillul lakum. Utawi panganane ahli kitab khillun halal lakum kudu sira kabeh. Ya mulane wau sirine rahasiane kok kula waca yasaluna takok sapa Yahudi Madinah utawa wong Islam itu kena. Nah iki diterusno Kristen yo kena wong Nasara barang. Nah sampeyan wong Indonesia ya ono PKI barang PKI. Nah PKI mboten angsal. Jadi kalau agama Quran itu yang anti itu sama ateis. Orang-orang yang tidak bertuhan. Mesti mboten. Jadi mesti mboten. Paham ya? Jadi sirine Quran itu anti sama orang yang tidak meyakini apa? Tuhan. Jadi dalam banyak hal pokoknya orang enggak meyakini Tuhan tetap dilawan. Meskipun ya Nasrani ya dilawan dari segi Trinitas, tapi dalam yang lain-lainnya sering diakui. Kados niki kan menyangkut dzabaih sembelian diakui. Aja buat diskusi ana seminar terus wah ini tokoh lintas agama. Jadi ini untuk duit kok mesti mari wong ora percaya kan kanan. Lah pas ngaji ngeten kula nerangno kan ikhlas nggih. Tapi nek ning seminar terus dikampak itu bagus kiai. Itu toleransinya bagus, urusan toleransi itu kan ngaji. Urusan toleransi. Urusan toleransi, bukan urusan perilaku urusan ngaji. Engko terus kampanye to lah, ora urusan niku. Oh, suwe-suwe iso didol bareng. Khillul lakum khalat sira kabeh. Wa ta'amukum. Lah niki toleransi menen acara utawi pakanan sira kabeh ya hum. Lah pakanane Islam ya khillul lakum.
Wal musanatu minal mukminat lan wong sing terhormat sangka mukminat. Wal musanatu lan wong sing terhormat kharair minal ladina utul kitab min qablikum. Ya khilul lakum an tankihuna ya halal kok kawin. Nah niki fikih malah sensitif. Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong Islam. Ojo wale lho, wong wedok lho. Jadi Mas Pur mengaji teng mriku lho terang. Dadi asli teke musonat. Musonat tak tembunge muan wong wedok. Wong wedok lho kowe. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dikawin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten swalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islami wedok. Mergo cara teorine, kemungkinan penguasaan wong lanang. Jadi nek wong lanange Islam, iku tetep mungkin nguasai bojo Kristen Yahudi. Tapi ora swali, malane sing ning kene dibatas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah, ora ana takbir saling silang total iku beneran. Tetep bakase wong wedok. Jadi wong Islam iku oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal musonatu minal mukminat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi boten terus ini bukti agama toleransi boten saged sampeyan natijano nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama ndak apa-apa. Jadi rugen itu rabi Kristen oleh asal gelem lho wong Kristen lho. Oleh tapi masalahnya gelem ta ora nah oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus adus wau menyangkut asu, kados masalah asu. Terus ana masalah ijtihadiyah. Imam Syafi'i ketak darani maksude ahli kitab sing khalisa. Ngono kaya rugen tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing khalisa. Lah khalisa apa? Iki pun man. Khalisa ahli kitab sing tercampur. Sing imane jejeg. Apa sebenarnya? Lima ini cek Islam itu kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngrayu gelem. Lan kados Yasir Arafat pas nikah nggih bojone terus napa? Kristen nggih kata anak tokoh-tokoh dunia. Ada Jamal Mirdad keyakinane nggih ngoten labil dan. Anak cara kula ngoten niku rak ndadekno niku Gusti yang Islam ra Kristen. Aku ora kuwatir, rugen Mustofa nang apa ben ora tak ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak bertuhan. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal artinya tidak semua tentu. Seperti Nasrani mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan laqad kafara alladziina qalu innallaha wal masiihun ibnu Maryam. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan Nabi kita. Karena tetap dianggap lebih baik. Orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut Tuhan. Iya betul. Tapi kalau orang nggak beragama kan tidak ada yang ditakuti, ya betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah berkali. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Ini wono kholi sono apa. Tapi kula mboten kepengin bakas detailnya Mas Pur. Bakas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum ini. Mereka tetap cara sampean hubungan itu luwih gampang. Sampean titip duit ning pendeta 1 miliar, ambek ning PKI luwih gampang ning pendeta. Ke pendeta wis dosa. Nggih mboten. Sampean titip duit ning gone Paus Yohanes II tetep percaya timbang titip ning PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percayaan sama Tuhan yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampean wah ini pluralisme cocok ini. Wah ini berarti benar yang liberal jadi lintas agama itu tidak masalah. Nah, ini sampean dhewe sing gawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nah kula tak sebutno dalam hal ini terus masalahnya ini gitu loh. Oh, paham gitu. Tapi sampeyan rasa sira-sira malah kok salah natijam malah karo-karuan. Kemarin ngaji ngeten riskan.
Samane puede dibeli gak nerang kok. Bar nerang malah keliru malah ra karo-karuan. Tapi yang jelas ngoten. Khilul lakum antang ikuna ida ate itu guna ujur. Tapi nak kawin ya kelar modal. Kok santri kawin numpang. Lho ning kene karuan kan. Dadi syaratnya kawin halal iki diterusno ida ate itu guna ujur. Nak kowe kuat biaya. Murah benda. Wong sini nak kare iston tegese biro-biro mahar. Kepancen standar Quran ngoten tetep arijalu qawamuna alan. Ya wis akeh ngawin Cina lah Kristen tapi ida ate temuna uju. Mungkin nak kuat biaya. Itu iku akal-akale santri. Ukuran manfaat mantu juga. Ukuran terus dene dibiayai semenenge ra karuan. Ora ana hukum ngoten niku. Nak hukum wong lanang tetep biaya. Mulane kula nu pertama, kula nu termasuk riyen zaman teng sarang mun darani ngalim. Kula kepengin kerja muga trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama Quran. Kan kita lucu nih, kayak kula Mustofa Ruhin nak santri. Di satu sisi ini kula ngomong tenan, ngene masjid ngene sing ngaji teng mriki standar. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita itu ngaji alar rajul nafaqatu ahli wa mamunihi wa man talzamuhu nafaqatu. Wong lanang wajib ngrumat bojo. Yaiku panggonane tempate. Nggih mboten. Ngaji Quran nggih arijalu qawamuna alan. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggur dipek mantu wong sugih. Terus kowe duduk manis. Nggih mboten? Padha menyangkut jihad nggih ngoten. Kula sering ngomong Mas Romanto. Wong Islam iku walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, cek mbok apalno cek kowe ngaji tafsir, tetep wajah itu bi amaliku ma'an. Kowe nak jihad mesti nglibatno dhuwit. Maksudnya kowe urun. Nggih? Nglibatno dhuwit artinya kowe urun. Ya urun dhuwit waan fusiku. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat duit untuk teko dhewe. Lha aku awale di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang kowe urun. Di satu sisi kowe meyakini ukuran manfaat nek duit teko dhewe. Itu bener dia. Memang nyatane ngoten nggih. Saya juga sering alami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Pokoknya saya tetap kerja, karena dengan kerja saya punya uang bisa urut. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah, kalau sering salami template, ini kalau ngomong jujur. Tapi jujur sampai pepes disalami template, terus gawe ukuran. Nah ukuran suksesnya jadi wong alim, alamat ilmu manfaat, duit teko dhewe. Ketawa. Nah itu tetap salah, mergo jenenge wajah itu tetap diam-baliku. Syariat Quran mbok wolak-walik buat agimu salat, buat atus zakat ngekeki zakat apa nampa zakat. Mbok takono iki paling bento tetep wa atulan ngekeki sira kabeh zakat. Ora iso pepe sampean pepe nampa zakat terus wa atulan ngekeki nampa kena. Ora iso tetep syariat Quran ya wa agimu salat, wa atus zakat tetep kowe kon zakat. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standare memberi zakat. Soal ke nombor takdir, tapi sudah sampai udah disare, lo benten lho. Sampai harus meyakini utak takdir sudah sampai udah disare. Lah selama ini kan enggak. Di satu sisi kue yakin kebenaran Quran, di satu sisi kue demitos versi dewi. Mun sampean tobat mumpung ngaji bek kula, keliru nih. Jelas keliru. Lho kula nu menangi, kula ngomong jujur. Takokne balik man. Kula niku nate ketua Ma'arif teng Sarang. Cara teng mriku niku wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja wong protes. Gus wong alim kok kerja. Wah mana? Pas niku ben mantung sugih barang alamat ilmu manfaat apa sugih. Pam niku nggih ngoten, jure kula paling alim bet mantung sugih barang mulai kiai gedhe sampai kiai kere. Mau wong tambah yakin Gus Bak ilmu manfaat apa sebab mantu napa? Tapi kula niku kan ahli Quran. Alamate ilmu ra manfaat. Mergo ilmu sing nglawan Quran. Alamate hukume Quran arijalu qawamun 'ala nisa. Nah aku pasen nisa qawamun 'ala rijal. Malik Quran dia ilmu manfaat. Malik Quran dia ilmu manfaat. Manfaat kondi kan. Kulo tetep kerja. Lah bapak kula ora modern. Bapak kula nu tiyang hafal Quran. Ora tuh bener kuwi. Jadi kula asal kerja itu. Kulo teng Jogja 8 tahun. Terakhir sial ketemu Romanto akhirnya mulai. Kulo nu tak nate menikmati ibadah. Saya itu diketuku batang bantah kok Mas Bro. Saya paling bejo Mas Bro mergo padha wali Abdul. Oh, masih ke wali bingung. Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil nggih. Uzlah wis suweneng kumpul wong nggih tenan.
Mergo uzlah ge seneng, kumpul wong ge seneng. Mergo ge terus ana urusan. Lan kula ngomong mbek Roman. Kowe wis dus, dadi nek kumpul wong kudu manfaat tenan. Ora manfaat ge napa? Mergo kumpul wong mesti nate ngrugekno tiyang. Kula mau disalahno misale ngrugekno Romanto. Lah aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal ora tau ngrugekno kowe. Kowe ora tau ngrugekno aku. Aku tetep mau disalahno. Ora kok mokong boten, salah dhewe. Nek mau bubar saiki kan gak masalah to, Gus. Tapi sing jelas jenenge kenal mesti wonten madharate wonten manfaate. Cuma cara syariat Quran manfaate kudu optimal. Iku jenenge wasaru ila maghfirati mir rabbikum fastabikul khairat. Orang itu harus berlomba-lomba. Manfaatnya harus optimal. Lah negatifnya itu sebagai takdir manusia. Jenenge wong ora ndek keku. Pancen urip pancen ngoten cara apa? Nak duwe apik kudu optimal, no. Nak kekurangan takdire pengira. Anggap ae kekurangan sebagai pengekang kowe ra takabur ora ujo. Sampai nak apik nikmati. Alhamdulillah kok apik. Nak pas elek. Anggap ae ben aku ora ujug. Berarti kan tersempurna. Tapi memang begitu. Nggih, dadi sampean kudu yakin begitu. Jadi ilmu itu begitu. Paham ya? Jadi kudu dirasakno tenan. Idza ataitum huna ujurahum ya. Jadi alamat ilmu manfaat ge sing nglakoni perintah Quran hadis. Ya mitos iku nak sing sesuai Quran hadis dipercayani. Nek ora percaya nyatane do di mitos ngono uripe do ruwet. Manten keliru. Memang kita di pondok manapun, ndak Sarang, ndak Lirboyo, ndak Ploso, ndak Jogja, ndak mana saja, asal pondok salaf sing ngoten. Di satu sisi kita ngaji. Dan dalam ngaji yang ngertos lho jenengan nak kiai mang wong lanang wajib nafkah bojone. Namanya ya arijalu kawamuna alam. Tapi di satu sisi selalu ada mitos yang beredar. Saya belum hafid, ilmu barokah. Saya itu mantu suka enak deh. Ngoten, wali ge ngoten. Wali ge ngoten. Di satu sisi lu dipuji, wong ku ora tau kerja. Saking tawakale, saking tasawufe dipuji. Tapi manusia ya lucu. Engkau ngukur prestasi nih. Oh, semono ora kerja lah duit teko dhewe. Lho prestasinya kok urusane terus duit. Di satu sisi dipuji sufi, di satu sisi prestasinya kok urusan duit. Lah nek muji sufi mesti ngeten. Ya iku lho sufi, ora kerja. Ya ora tau susah. Ora kerja lah tetep salat, ya tetep ibadah, tetep mulah. Ora ojo nyebut duit, nek konsekuensi wis ngelem sufi, nggih boten. Tapi di satu sisi kowe ngelem sufi kok prestasi ini urusan duwe. Lah itu kan. Lah itu bukti kalau kita ini masih awam. Jadi tak omongan tak arut tapi ora beban. Omongan tak arut ora napa? Ora beban. Santai wae nyongkone wis bener. Tapi kelebihane wong awam pancen ngoten, salah BB. Salah napa? Salah BB. Ngoten niku. Ngoten bener. Muslimina kali ihsan kabeh. Maksudnya terhormat kabeh. Maksudnya terhormat iki nek seneng wong wedok terhormat mutazawijin tegese dikawin. Ora musafihin ora nerang-nerangno ora selintutan ora nerangno mukti ini nabi zina bina. Kale terang-terangan kelan zina. Samane terhormat itu dikawin ora kok zina. Iku fal yatazawwad fa innahu aghaddu lil basar wa asalul lil farji. Wala mutakhidhi ahdan lan ora digawe simpenan. Min hunna. Jadi sampean jadi pejabat, jadi kiai, jadi wong cilik, wong gede, sawangane khusuk, nak kawin resiko tapi tetep ngono ora usah kawin. Niku ning Quran dibakas ngene jenenge mutakhidhi ahdan min hunna. Tusirruna bizina bihin. Ngawin moh tapi ninggalo ya moh. Akhirnya jalan tengah tusirruna bizina bin rahasia zi. Jadi Quran wis dibakas ana wong sing model-model ngoten niku. Wa man disapane wong yakfur kafir sapa man bil iman iklan iman. Ayar tadda tegese murtad sapa man faqat hatu amalu. Monggo teman-teman kalebur apa amal iman. Ayo salihut sing saleh kok bladari ta sedurunge iku. Wong nak kafir, amal saleh sedurunge kafir dilebur kita. Misale sampean mukmin terus kafir, amal zaman mukmin jadi dilebur. Ayo saleh kok bladari. Fala yutadubi, monggo ora dibilang apa. Apa ya amal walai satu dan ora den ganjar apa ali ngatas amal. Wa halite mantul akhirat dan akhirat minal khasidin sing tuna kafir. Ida mata nalikane mati sapa man ali ngatasé ikilah kafir. Ya ayyuhalladzina amanu eling dong sing iman ida kumkum nalikane ngadeg sira kabeh areptum alqiyam nalikane ngarepno qiyam ila sholati maring salat. Wa antum halite sira kabeh mudhisina hadas kabeh fasilu ujiakum mongko baso wa sira kabeh wa ijiakum lan tanganira kabeh. Ilal marafiki sertane sikut. Rata-rata ulama darani ilal marafiki sertane sikut. Jadi ngaten niki kan sikut. Nah ilah itu bahasa Arab kan tok sikut. Dan nak tok sikut itu resikone kuwatir sikut itu dianggap batas yang enggak ikut. Nak tok sikut kan kuwatir dipahami sak menten nggih. Paham nggih? Jadi basuh tangan tok sikut berarti dugi mriki to nggih. Tapi ilah te mriki maknane ma'a. Mulane kiye-kiye nak mani ilal marafiki sertane
sikut. Dadi ora tok sikut tapi nglibatno sikut. Mulane temen iki ilah ditafsiri ai ma'aha, tegese sertane sikut. Ini jenenge nahwu, ana ilah di makna maaf. Nak wong sing ilmu nahwu anyaran terus nakok nahwu. Aku kula niku mun ketuan di ilmu nahwu sing anggap biasa nih repot kan. Mulane jen repot. Urip wae niku repot. Terus adu sama bayanat dusun. Kalian terangno imam apa sunnatus sunnah. Wamsahu birusikum lan basu sira kabeh lan kepale ra kabeh. Niki naku male. Albau tebak lil sakron esok. Naku meneh. Ayo saku tegese mbak net apa nempelno sira almasa ing masuk biha kelawan ruus. Min ghairi isalati ma'an tanpa ngalirkan air. Iku mazhab Syafi'i. Wa hale utawi. Wa ismu jinsin. Wa tiru ismu jinsin isim jenis. Ngaten iki mazhab Syafi'i. Ngaten kula terangno. Wamsahu birusikum basuh kepala. Jadi roksun artinya ndas itu kepala. Enggak merungokno tenan. Berhubung ndas itu artinya ndas kepala. Cara mazhab Hanafi wajib ngeten minimal ngeten. Ngeten lho, persis ngeten. Nabi Ibnu Abbas nyontono nggih ngeten. Ibnu Abbas nggih niki mriki nggih terus ngeten. Ngeten. Ngantos ping 3. Yabda'u bi muqaddami ra'si ila mafraqi ra'si summa ila qafaru. Summa yarud duma nggih. Tempat iki ngoten lho. Ya kan ya. Pokoke ngeten. Itu sing ulama ijma mesti sae. Sampeyan wudu model ngoten ulama ijma mesti sae. Kok Hanafi nggih muni ngono, Syafi'i muni ndak afdole. Cuma berhubung masalah ijtihad. Imam Syafi'i aneh meneh. Di mazhab endas yo endas. Kowe jol tasruhin samene yo endas. Mbok dulet ngene jenenge dolan ndas ruhin. Dadi iku masalah. Tangkem elek kan ngoten. Lha niki cerita. Mbok tabok kena akeh ya nabok ndak. Mbok dulet ya jenenge dulet ndak. Padahal kena sithik iki mboten. Lah nek ngono berarti ora kudu kabeh. Pokoke kena ndak. Akhirnya terus wong Syafi'i nak wudu ditulis. Iku gara-garane pokoke ndas wis jenis ndi wae jenenge ndas. Lah niku. Tapi sing jelas nak zaman Nabi sama nak hadis-hadis kana Rasulullah idza masahara sahu yabda'u bi muqaddami ra'si ila mafraqi ra'si summa ila qafahu summa yarudduhuma jami'an. Dadi ngeten persis ngeten. Kabeh guru kula nyontokno saking sanad sing musalsal mesti ngeten nggih. Ngeten ngantos ping 3. Ya, jadi nak Abu Hanifah Imam Malik darani kedapat. Imam Abu Hanifah talupun sebagian minimal kedru nasihat, jadi sak tangan. Nah, mulane nak kiai-kiai sing ijek kiai atau santri sing ijek khusuk minimal tuwabok. Minimal sak ndas, sak tangan to. Tapi nek kena engkel ditulis. Nek ku repot nek tetep keliru kena nganti dulitan bareng. Meskipun sah ya, tapi resiko. Sah ngoten niku resiko. Nak saya sah cara mazhab Syafi'i. Tapi wong sami ngecek. Saya fi mongko cukup apa akal masih di sithik perkara yang duwe yang bener ya apa ismu rosi ali ngatas simak. Wa utawi maes duka ali ku masubak di sarotin jajal. Masuk sebagian rambut, ora sebagian rambut mau ditulis wa alaihi Syafi'i. Nah iki diterangno wa alaihi Syafi'i. Artinya karena mazhab lain mengatakan itu ndak sah. Paham ya? Masih Imam Syafi'i lah darani sunate orang ngono iku mau standar minimal. Jadi orang kok darani Imam Syafi'i sunate dulet orang ngono maksudnya ngono lah ya sah tapi ora idi. Dia lek kados tumak nina lah. Tumak nina itu bi qadri subhanallah. Tapi standare kados ye Jawa ge subhanallah ping 3. Ngoten niku. Dadi iku standar minimal. Kayak mangan itu. Omangan nak 50-an asline kan pun wareg to nggih. Tapi ora iso ngadeg rugen. Nah, terus akhirnya orang piring. Itu ideal. Mumpung gerak. Gerak. Orang mau gratis ya. Warju wa alai sapi warju lakum lan sikile kabeh binafsi atfan alai diakum wa bijari lan diwaca jar alal jiwar ing atase atap manggani. Nahu meneh. Dadi wamsahu birusikum wa arjulakum. Nak diwaca nasab iku atap ning wae diakum. Nak diwaca wa arjulikum mergo lafate jejer biru sikum. Sikum kan jer. Berhubung jejer ketularan melok jer. Dadi ana nahwu di Eropa krana jejer. Maksudnya nasab berhubung jejer-jer melok napa? Jer. Hukum perkara jejer. Ya kaya pira kiai jejer kiai terus dianggap napa? Jejer. Kayak ngoten kan wonten to. Misale sampean kiai ngalim.
Wong sing ngaji, wah medeni wong murid wong alim. Padahal tetep wae masa murid wong alim tetep perang alim. Tapi diwedeni tiyang mergo muridé wong alim niku tok. Muridé Bali Maksum. Lha nek Bali Maksum apa hubungane, Mbak? Niku mergo alal jiwar nagani. Mulai dhisik nagani yo dibakar. Ilal kabeh, ma'ahuma sertane kabeh. Iki ilah di makna ma'ahuma. Dadi ora maring tok tapi yo kabane melok. Ma'ahuma tegese sertane kabeh. Kama bayarat oleh jelasno ing mau paskan sunah. Wa mau kabeh alasmani balung loro anasi ane kan tukul karone tukul rijlin. Ning saben-saben sikil ing damap solisat nalikane napa ras-rase blamaan. Pokoke mun niku wal kodam lan blamaan sak napa. Niki lho nek wong yo coba napa niki lho. Niki lho para sing niki niku sat. Nak kemirian niki. Niki jenenge sat. Nak niki kodam. Nah wis pokoke ngoten niku. Wal faslu bainal aidi wal arjul amasulah birasil mamsu yufidu. Wal faslu te ngekeki fasal, ngekeki pemisah. Bainal aidi antarane tangan wal arjul lan sikil. Al masulah kang den basa birasil lan sirah al mamsu kang den rusak. Iku yufidu maidai apa ikhlas faslu wujud tartib wajib tartib. Itu harati hadil ado ing dalam nyuceni ilang pira-pira anggota. Ya, dadi wudu kudu tertib ya. Bar rai terus tangan, bar tangan apa? Sirah, bar sirah terus nembe sikil. Tapi tertib yo ahli sapi. Nah, ini repot. Ane wonten tiyang bar kaji terus wudu sikil sik. Ora aku nang Mekah yo biasa wong wudu sikil. Malah mau agar masalah ijtihad itu mesti silah. Mergo masalah ijtihad. Ane monggo terus wau menyangkut asu, menyangkut tertib man gitu mriki wali. Nggih pancen repot. Imam Syafi'i dhewe yo lucu. Sampe nak ngaji muin. Ini takokno Mustofa Taruhin. Nah, sampean ngaji muin ra ini, ana wong wudu slurup, nggih, ben ana ya. Wong slurup ning gone kali. Terus niat wudu sah ta ora? Cara mazhab Syafi'i. Sah kan? Senajan to ndekne niate kok sekian detik. Yang diandekan tertib ora kasil tertib. Lan ajaran sah berarti tertib to ora? Wong slurup langsung dadi to. Ora gak tertib to bener. Wong spontan roto. Lha Imam Syafi'i ngono iku darani sah. Tapi di saat yang sama darani wajib tertib. Emangnya agama ngoten. Kabeh madzhab iki paradok. Itu kale ngoten. Wong ora aneh Gus, berarti Imam Syafi'i paradok. Paradok Imam Syafi'i tok. Kaya kowe dadi kiai, umat Islam kudu sugih gede. Lah dene paradok wong urip biasa paradok e mboten. Ra iso sampean protes kiai. Ih, lha jeneng kok melarat. Padahal nak nyari atau wong Islam kudu. Yen penting, sementing kudu jujur ya. Manyen apike ngoten. Soal kowe ra iso nglakoni ya wis kudu tetep ngomong kok. Jenenge sing apik jujur ngoten meskipun kok parah. Jadi misalnya kalau rugen tetap standar. Nabi itu wonge pemaaf, orang muring-muringan. Lah tak untuk para dadam miroran bakola. Ora iso diprotes. Lah jenengan piyambak ya kok sering muring-muring. Ora urusan kowe nek pas ngaji tetep nerangno nek Nabi. Akhirnya aku iki jujur. Lah ya Nabi ra kaya aku. Tapi ora iso teteh kowe muring-muringan terus hadis iku mbok takwil, nggih mboten. Malah sampean ora sampeyan nggih ngoten, maca numpang bojo nak ngaji tetep wong lanang wajib napa kok sing wedok. Omah iku wajibane wong lanang, ora kewajibane wong wedok. Sampeyan ra iso dipayu lha jenengan kok manggen omahe bojone. Ora iso, iku tedir nak syariat ora ngono. Hukum mau hukum. Nggih mboten. Ora iso hukum bolak-balik perkara kondisine sampeyan. Ora iso. Pancen ngoten, niku pentinge iki jujur ngoten iki. Ora iso nglakoni kok pokoke diomongno jujur. Lho tenan iki. Wa yuqadulan den alaf nasunna pa ujubun niati wajib niat fi inna wajil ado kawiri kaliane. Wajil ado minal ibadah. Wa ing kuntum lamun ana sira kabeh junuban junub fatahari mengko suci fakta iki. Monggo kabeh sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh mardo iku lara. Maradun tesi lara ya duru kang bahaya ing marad apa al-ma'uban. Sakit yang menjadi alergi dengan air. Ala safaran ing atase lunga musafirina. Aja teko sapa ahadun salah siji ngum sing sira kabeh menawa saking kon ngising. Nggih hadasa tegese hadas sapa wong. Kok ngising maksudnya hadas. Ya ora ngising lah misale ngentut sing hadas. Alamat tumunisa utawa pe demek wong wedok. Atas alamat tumunisa nu nganti sakniki niki perlu dingertos. Atau kamu menyentuh perempuan. Jadi istilah asline Quran kamu menyentuh perempuan. Terus mazhab Syafi'i darani, pokoknya lanang wedok bersentuhan itu batal. Cek baik kamu sebagai subjek maupun sebagai objek. Jadinya mustahil. Tapi mazhab lain ndak, yang dikatakan batal Quran itu subjeknya. Aula mas temunisa, kamu pegang perempuan wudumu batal.
Tapi Quran kan tidak mendiskusikan lisanya sendiri batal. Posisi objek, posisi malmus, cara bahasa nahwu ini, posisi isim maf'ul. Yang kena. Lah mulane cara sampean nak ngaji mahal iki, kapan-kapan mulane kula niku kepengin jamaah teng mriki iku nak saged nambel makhot nambel. Kersane PD. Teng mahali diterang sebagian mazhab Syafi'i darani sing batal niku namung sing demek. Karena Allah hanya menghukumi sing demek. Sing didemek ra batal. Niku riyen rame kula zaman mondok kudus, zaman setoran Quran kudus. Niku sakniki kathah iki alim nak fatwa, nak sampean haji utawa kesetuh wong wedok dan ndak bisa dihindari. Iku intikal mazhab. Di mana malmus asal kowe ra niat nyentuh ra dihukumi batal. Karena kayak di waktu susah menghindari bersentuhan. Padahal kowe ra subjek, tapi nek kowe jawil yo wong kowe sing nyentuh ya kena hukum batal. Paham ya? Mergo Quran nyebut aula mastumun. Ya, sampean ngaji teng mahal yen khilaf ulama ngoten wonten sing darani subjek atau objek sama-sama batal. Dan itu yang dianut orang Islam Indonesia, NU terutama. Tapi kiai NU sing alim nggih untuk kondisi tertentu nggih kados pas tawaf atau pas kesulitan air milih sing batal hanya lamis, hanya subjek. Sing malmus ndak batal. Jadi sampean ngoten. Tapi itu tadi untuk orang NU memang rata-rata fatwa sama-sama batal. Cuma untuk kondisi yang susah kayak pas tawaf mau cari wudu lagi kan susah dihukumi napa? Lamisnya saja, malmusnya tidak batal. Sabab komisu fi ayatin nisa. Sabab tetap komisu padane ayat ulama sunisa fi ayatin nisa ayat nisa. Falam tajitu mongko ora metu sira kabeh mak ning banyu badat utawa bisa sing golek mak. Fataya mongko golek sira kabeh eksetu dikse. Eksitu dikse nedya sira kabeh seidan thayyiban ing turab sing suci. Turaban thayyiban dikse turab debu sing suci. Famsahu mongko baso sira kabeh wujuhikum lan wajah sira kabeh wa idiakum lan tangan-tangan ira kabeh. Famsahu wujuhikum wa idikum lan tangan-tangan ira kabeh ma'al mirfaqan sertane keturu. Minhu saking ikilah bidor bateni minhu saking laturab bidor bateni lan rong pukulan. Rone lho ngeten iki. Wal ba'u tiba golek lefak krana ilsaq. Nahwu meneh. Tiba maksudnya disentuhkan ilsaq ku penyentuh. Wa bayanan lan jelasno apa sunnatus sunnah anal murada sak terus dikarepno isti'abul adwan. Iku ngeratakno dua anggota bil masjid lan masuk. Majuri juga. Orang ngertakno sapa Allah. Lihat Allah supaya gawe sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh kharajin sang kesempekan. Di Allah tidak menghendaki ada kerupekan, ada kesempekan. Doikin tegese kesempekan. Lane nak ngaji santai mawon. Allah yuridu wa fikumul yusra wala yuridu fikumul. Wong Allah ora seneng sing sumpek-sumpek gak seneng. Wong sing gampang no syukur. Wong sumpek kalau usah dilatih sampean mulai sumpek. Kulo nate protes sampai kiai sing sumpekan. Gus nak guyon kuraan. Nak sumpek mari putus asa. Lah sebutin Gus. Sumpek kalau sajenan latih kok nang omah ngerti ra di belajar di duwe pun sumpek piambak. Akhire bener dengar. Jadi kula urane tak pikir, Gus sumpek ora dilatih. Nggih mboten. Pemene saiki mulai ning tenda ora dilatih. Malah ora dilatih. Zaman sedurunge iku wis ada engkat. Jokono gempa kula sumpek kok sedurunge gempa ora tau napa? Sumpek ngono jenenge engkat. Zaman ono gempa nggih pun sering sumpek. Paman ra iso murid. Tapi niku Gus tambah parah. Mergo kowe tukang eling sumpek. Zaman ana gempa eling sumpekem lah saiki amen eling sumpek ya tambah parah. Mergo kowe ra terlatih eling nikmate Allah. Fadkuru ala. Nak sampean eling nikmate Allah terus boten cara berpikir. Zaman ana gempa ya ana rahmate Allah. Bar gempa ya ana rahmate Allah. Carane ngomong terus ngoten nggih. Zaman sedurunge gempa ya ana rahmate Allah, bar gempa ya ana rahmate. Dan itu yang digedaki Quran. Fadkuru ala Allah ila alakum tuflihun. Jadi orang itu disuruh lebih eling nikmat ketimbang eling musibah. Mergo eling musibah dadi anu suudon. Mun sampean misale di bojo, contoh sing gampang. Bojone sampean ora. Tapi misale sampean eling kelebihane sing gelem kira-kira wong kuwi sing gelem aku. Yo, eling kelebihane aku ora tau di dhuwit, ora tau ditun. Nah eling kurangane kan suudon. Wis nganggep iku takdir terburuk dalam. Mangan ki ngoten. Kowe nek eling nikmat tetep syukur. Misale sampean mangan sego mbek tempe, sampean sedar gara-gara saya makan enggak kelaparan. Itu gampang syukur. Tapi nek sampean eling, wah ini enggak memenuhi standar 4 sehat 5 apa. Jadi orang itu dan yang dikehendaki Allah, orang mengingat sisi sing dadekno syukur. Niku fadkuru napa? Ala artine pira-pirane. Ya mulane Imam Abdul Qadir tak ngendikan sampean sing ngapal manakib. Ngendikan napa al faqiru sabir afdalu minal ghani sakit.
Tapi terus dia muni, sing paling belum bener al fakir sakir Abdul bin Hubah. Ono fakir gampang syukur malah Abdul. Mergo syukur tetap selalu lebih baik. Nggih mboten terakhir kan ditutup. Lah fakir kok sabar, apa syukur ora sabar. Fakir sabar wis hebat. Hebat mana ya fakir ya syukur. Hebat lho nggih. Ora dudu iso guyu jos lho. Gimana? Lah ada duit guyu kan biasa gitu. Ora iso di duit tetep syukur aja. Sabar biasa. Biasa adune lho nggih. Ora di duit ora sabar gitu mboten. Tapi ora di duit tetep syukur hebat to. Sampai mungkin makan tak dudono tak kiri. Jadi sampai kosir terakhir diputus wal fakiru sakir Abdul min Huma. Terus paling rano tandinge wong fakir ya syukur. Oh jos paling jos gini ku. Makom paling dhuwur. Lha tenan pancen ngoten. Pas guru napa? Allah. Wal yutimmal wala yuridu wa. Doiken mimma sing perkara fardhu kang mertana sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh nabuti sing kudu alusi to atus wa ta'mulan ta yamu. Wala yuridu tapi ning kersane sapa wali tahira sapa nyusekno sapa wa kuming sira kabeh. Menak ada sing boro-boro hadas wa dunu bilan boro-boro dosa. Wal yutimmalan sapa nyempurnakno sapa wa nikmat ing nikmat Allah alaikum ngatas sira kabeh. Nikmat disempurnakno bil Islam lan Islam. Ini mau nyebut Allah. Dibayani syara idin kelawan nerangno pira-pira syariat agama. La'allakum taskuru. Menawa-menawa te sira kabeh ku taskuru nasyukur sira kabeh. Lha niki amahu ing pira-pira nikmate Allah. Terus niki gitu terus buat waskuru nikmata wahi alaikum. Dadi wong kudu terlatih eling nikmat timbang eling musibah. Meskipun sebagai basariah ya wajar lah wong kadang-kadang eling musibah. Tapi standar syariat itu orang lebih disuruh eling napa nikmat. Itu standar napa syariat. Memang secara basariah wong ya sering eling susah. Tapi standar syariat itu waskuru nikmata meskipun dalam realitas hidup tentu saja tidak ada kadang ya ada nikmat, tidak musibah. Tapi standar syariat orang disuruh ingat sisi apa? Nikmat. Paham ya? Jadi besok kalau terpakan buat guru nikmat Allah. Boleh insyaallah malam besok di sini. Insyaallah malam. Wah, mulai.